ben cepet lek gremo. Karope. Iki ora mung semelan. Ora, pokoke ora semelan. Engko tetep ninggal. Heeh. Rasa samar. Pokoke nek ora Pak Agus ora pokoke. Mau anu ngerti wis gak tasca. Kula kandang Jaipong Mas. Bureke Mas operator kandang Jaipong iki. Kene pangkate dulu ya. Oke, siap. Arka Dewi, luar biasa kamu. Thank you.
Yeah.
Oh,